Yen ing tawang ana lintang cahayu. Wis piye lirike ya malah. Duh Gusti ngirim paket ning gone Simbah kok ora iso-iso balik-balik terus iki piye iki. Simbah kok ya ora terkenal, piye carane? Googling wae lah nang ngene iki carane. Cara pengiriman paket agar dapat diterima oleh penerima alias apa? Oh. Oke. Ngerti aku carane saiki. Oke. Goleki fotone Simbah sik wae lah tak print, tak deleh ning kon pakete wae ben gampang. Oke lah. Mangkat nyetak sik iki ketemu wis. Mas nyetak. Warna enggak Mas itu? Warna ini. Iya. Yang warna 2. Oke. Three days later. Simbah. Halo, Mbah. Oh, paketnya sampun dugi. Oh, alhamdulillah. Niku paketnya masker, Mbah, diagem. Saniki nembe usume virus Covid-19, diagem nggih. Yo, nggih. Oke, Mbak, nggih. Alhamdulillah paketnya Simbah wis teko. Saya nyanyi meneh. Yen ing tawang ana lintang. Lah lali meneh iki.